Gusti aku bisa anduweni marang sang Hyang Sulapsmi. Gimana Mas Gedi kabarnya? Alhamdulillah baik. Alhamdulillah. Iki Aku kan kangen dari sana dari sono sampai ke sini kan. Ketemu Bisa ketemu lagi. Waduh dikruyuk tawon aku jokan. Tawone do moro. Makanya aja manis-manis. Ulang tahun. Oh, ulang tahun. Hut. Itu beda toh Mas sama. Beda. Oh, beda. Beda. Kalau yang sama? Kalau yang sama itu masa depan kita. Jangan. Kamu ada rasa nggak sama Gading? Iya, ada no. Apa rasanya? Strawberry. Hah? Kok blueberry toh? Rasa cinta dong, ya Thomas. Datang luntur, saya meraat. Iya, Mak. Pentol engko sik. Iya, dinteni dilit meneh. Puji syukur ngersane Gusti awit kalenggahan iki bisa sowan. Sowan endi iki, Mak? Iki sowan ning Karangasem Kapanewon Ponjong Kabupaten Gunung Kidul kene. Ning Karangasem, ana ing adicara Mahargya Ambalwarsa Kelurahan Karangasem Kapanewon Ponjong Kabupaten Gunung Kidul ingkang kaping pira, Mak? Sing kaping iki 104 apa ya? 104. Iya, 104. Ya, Mak, 104. Dene ingkang kepareng ngasta lurah nuninggih Bapak Parimin Sarjana Pendidikan agunging panuwun katur dumateng Bapak Lurah mandhapipun dhateng sedaya staf utawi pamung kelurahan dumateng para tokoh masyarakat lan sedaya warga masyarakat ing Karangasem mriki. Yo. Panuwun ugi katuraken dumateng sedaya pamirsa pandemen budaya utaminipun ringgit para ingkang sampun kersa rawuh wonten papan menika menapa dene ingkang kepareng mirsani saking live. Saka ngendi, Mak? Live kuwi lho, Nduk. Sik nggon HP live. Live to? Yo, live, Mak. Ngono, iya. Terus iki saking kadang-kadang dalang sena bala sena lan kadang PWKS sing papan pundi kemawon iki katuraken gunging panuwun mugi-mugi sasampunipun adicara pengetan Ambalwarsa ingkang kaping 104 to mau no. Iya. Yang 104 iki mugi-mugi Kalurahan Karangasem Ponjong mriki tansah pinayungan dening nugrahaning Gusti Kang Maha Agung. Para pamong praja Bapak Lurah lan sedaya pamong muga tansah kaparingan bagas waras supados saged lestari anggenipun mranata lan ngasta payung agung ing wewengkon Karangasem mriki. Ya, mboten kasupen ugi sumangga tansah ngajab wontenipun karukunan muring wimbo supaket anggenipun mangun bebrayan para warga tansah sengkut lan sumuyut macinamadan daya dinayan teman lestari wontenipun persatuan lan kesatuan
ing wekdal salajengipun mugi-mugi Kalurahan Karangasem Wimbuh Santosa Wimbuh Rejamulya Lestari Hanjayeng Bawana. Allahumma amin. Iya mak apik gene kowe iso ndonga. Isa ya. Ngarang ya dewanging mburiku iki. Iya. Iki bububku lho iki bububku mburiku kuwi. Medeni mak mosok lanang. Ora ya guyon. Iya. Iki rambute dawa e. Dadi bingung aku sok arep nyeluk Mbak apa Mas iki. Iya mak saiki mung kari seneng-senenge. Seneng-seneng kepiye? Ya seneng-seneng apa jenenge? Caos panglipur kaya tangku lagu-lagu ngono kuwi termasuk seneng-senengno. Iya, karo maca apa jenenge pamundutan sing ana HP kuwi karo sing langsung oh ya sing ana HP sik wae. Iki ana saka kose. Iki. Niki derek nyawer kagem Mas Gading nggih Om. Kok meng kowe sing disawer? Ha ya aku. Sing kudu disawer kudu niki aku. Kena dienggo dolan, dienggo sangu. Dienggo golek singkong. Tembange sing Mas Gading saged maun. Wah aku iki kon nyanyi, Nduk iki, Nduk. Ya ora apa-apa 200.000 lho, Mak. Lumayan. Lumayan kuwi. Iya. Saka sapa? Saking Mas Adi Juragan Tahu. Oh, saka Mas Adi. Nggih matur nuwun. Matur nuwun Kang tanpa pepindhan iki. Terus ana apa meneh ya? Oh iki ana iki. Bismillah sukses le. Wo mbokku jebul kleru. Nah iki Sugeng Dalu Mas badhe request tembang Nyidam Sari sampun transfer 100.000. Nggih matur sembah nuwun. Ingkang nembang sinten? Terserah Mas. Waduh. Mengko dikenalke sindene sing jenenge terserah apa ora. Terus niki saking Mas Yusuf Jepang. Saka Jepang. Saka Jepang ki 100.000 rupiah apa yen ya iki ya. Umpama yen akeh banget lho iki, Nduk. Iya. Ketoke meng 1000 mak meng rupiah. Ora apa-apa, ora nggo sangu meneh, nggo sangu, nggo imbuh-imbuh. Iya. Ana meneh mak. Iki ana Sugeng Dalu. Ora Sugeng Dalu kepiye? Ora iki maksude iki WA-ne iki Sugeng Dalu Mas Gading, kula nyuwun bawa gegarane wong akrami lan tembange muga nyawiji Mas Gading duet kalih Mbak Lintang. Oh nggih. Tali asih 300.000 saking kula Mas Danar Mandiri Sleman. Terus niki nek muga nyawiji niku dereng di apa jenenge nek aransemen. Apa aran bataku apa aran boto kuwi? Aransemen. Durung diaransemen dadi kuwi mengko mosok meng sitere sing muni. Mosok meng rebabe sing muni. Ya mengko kan ben di apa jenenge ben di aransemen ki karo Mbah Geter. Mbah Geter. Bola kepiye je Mbah Geter ki nek kon ngaransemen apa-apa ki mesti nilai apik. Iya. Komposer. Apa mak? Komposer. Kuwi tekek maksude iki ya kuwi. Iya. Terus arep diganti apa? Iki nyuwun diganti ayang-ayang. Ayang-ayang. Ya mengko coba iso apa ora iki. Kudu ana notasine ana. Wong warga laras ki anggere wis ana notasi bres ngono kuwi tembak tempat rampung. Rampung dok-dok monggo ayang-ayang krampul. Ora mak kuwi lak bocah-bocahmu. Ora apa-apa malah gayeng kok nek kaya ngono kuwi. Iya, ana meneh. Sugeng Dalu Mas Gading sampun transfer 150.000. Request kutut manggung ingkang nyekar Mbak Lintang Tenggoro-goro. Oh nggih. Dari Mas Pen-pen Diwangun Banyumas matur suwun. Ya mak. Saka Banyumas. Saka Banyumas terus iki ketoke iki ana meneh iki sik. Akeh banget lho iki, Nduk. Apa iya mak? Oh iki ana meneh iki. Sugeng Dalu Mas Gading, Sugeng Dalu nyuwun caping gunung mengke kur. Oh ya, iki saking Mas Reza Pundong. Oh ya, mengko dipinangkani apa jenenge caping gunung iki nomor 1. Mengko le bawa urut
Saka iki Mbak Lintang tekan pojok kono kae, mbuh sapa kae pojok kae. Ora kaya ngono ki sia-sia iki Pak nek karo Simbah. Sapa? Simbah. Kae iki Mbah D. Mbah D. Heeh, kae iki apa jenenge bintange warga laras ki yo kae. Umpama warga laras ora melu ora ana Bupres iki wah ana sing kurang rasane. Iya. Saiki minangkane dibuka rasane. Heeh, cecaping gunung dhisik ben dibawani dibawa-bawani sik karo mbak-mbak sinden iki. Bener rada madang wae. Letak-letik. Omong-omongan wae. Ngrasani. Senengane kok gur ngrasani. Melu aku mbokan. Nek ngrasani iki aku ben melu ngrasake ngono lho. Maksude piye, Mak? Maksude tegese melu ngrasani kuwi, jenenge ngrasani kan ngrasake. Iya. Rasa rumangsane Tirjalma ki kaca. Kowe iki omongan apa? Mbah aku ya ora ngerti aku omongan apa kok, Nduk. Sirahku mumet bab kuliah iki, mumet tenan aku. Sesuk ki ana tugas urung tak garap e. Wah, iki ana meneh iki. Kepada Mas Dalang Gading kula Pak Siswa Saputra Bedoyo ikut ucapkan selamat HUT Karangasem, semoga sedaya dikasih uang apa iki ya? Dikasih nggih niki. Terus wah ndine iki, Mas. Tambah panjang umur. Minta lagu 1 podang kuning 2 gubuk asmara. Oh nggih, saking Pak Siswa. Nggih, siap. Niki wau, mengki kula wacane melih, Pak. Kula tak memperdalam mengki kula lempar teng Mbak Lintang mengko tak kone maca ya mbok menawa to Mbak Lintang nek bab maca-maca luwih pinter barang timbangane aku. Iya. Ayo dibuka rasane nganggo caping gunung dibawani. Heeh no dibawani kuwi iki bawane sing dijenglengke wis gayang banget. Iya. Bengi iki kan rak yo kok ana bintang tamune. Lho. Caping gunung ki engko ki Mbak Lintang yoan ki. Iya, berarti ling adeg mengko sile jumeneng mengko dhisik ben caping gunung dibuka rasane sik. Mengko nek wis mulai dibuka ngono kae lagi ngadeg. Lagi jumeneng tegese iki rasane nek wis dibuka ki terus njuk jumeneng datu-datu. Tak sumet malahan kowe tuan. Iya. Bawa caping gunung saking Mbak Lintang nggih, Mbak nggih. Nggih. Monggo di ngagemik, Mbak. Ampun mboten ngagemik, mboten krungu niki. Monggo. Nggih. Saderengipun selamat malam Mas. Selamat malam juga Mbak Lintang. Mbak Lintang napa, Dik? Dik mawon nggih. Dik. Lah biasane piye to ning WA ngono kae ora Dik to, Mas? Oh, Dik ya. Biasane ya ngono kae. Kowe ora ngerti wae. Lho, Bapak. Sapa momone ayah bunda njaluk kon ngampleng gundule mau. Bapake weruh lho, Mas. Nek biasane nimbali sayang ngono ya, Pak ya. Wah, iya no, sekarang yo ngerti dhewe. Iya, Pak. Digolekke nganu, apa proyektor, apa jenenge kae? Sing nggo pembesar gambar kae lho. Apa, Mas? Apa jenenge? Petromak apa? Sing kae lho kotak kok disorotke terus metu gambare gede banget. Nah, ngono kae aku tak sambungke HP ku tak delokke le nganu panggil-panggilane ngopo. Padiake. Iya. Monggo bawa caping gunung nggih, Mbak? Nggih. Nggih. Ayo ya Dik, odeng Dik lali Dik. Dik. Heeh. Penak Dik lho, Mas. Iya, penak Dik. Heeh. Jan penak tenan heeh. Orang guyu tak?
Ora. Monggo, Mbak. Monggo, Dik. Heeh, kleru meneh aku. Bila saben bengi po? Iya. Oh, lah saben bengi. Saben bengi. Nyawang aku apa nyawang sapa? Nyang Mas Gading kok, Mas. Nggih. Ya. Nah, ngene kuwi jenggleng ngono kuwi engko nek ana sing ndok kira-kira ndomblong ngono. Ngati-ati lho niki. Ngati-ati. Kula pun ditutup tawon ping 3 lho niki. Ora apa-apa mak berkah kuwi. Heeh. Yang mana yang bintuk, Mas? Ada di wah banyak pokoknya ini. Ada 3 itu ada di iki Piye to jane? Empun nganu nggih. Jajare nggih, Dik. Digantos. Oh nggih. Melih napa gesere? Manut jenengan pripun? Apun marem dereng. Walah ya ora cek kurang lek ngene iki, Mas. Lah iya ya nek gur ping 2 ki ya Kudune ping pira, Mas? tergantung kuwi. Tergantung ngono kuwi. Heeh. Sampun? Dereng tak jengglengke kok sekedap. Iya. Pripun? Kok mboten ket wau-wau? Ah ya ngono. Ngono kuwi ya nganggo wektu. Alon-alon ya, Mas. Heeh, harus pelan-pelan nek kaya ngono kuwi ndak. Pelan. Karo dirasake. Nggih. Iya. Ngene iki pripun? Nggih. Digeser mawon, sakniki digeser sinten niku? Ora sing senengane rasan-rasan ki ya iki. Lah ya mau kok ya ngejaki rasan-rasan ae lho. Heeh. Senengane kok rasan-rasan ki sing dirasani ki apa to jane iki? Sing dirasani aku jane iki krungu ya mung ketok ora krungu wae nang kene iki. Nek mayang ki ya fokus mayang wae. Ora rasa kok dirungokke. Lah wong krungu kok. Ayo arek ngopo? Mulane nek nyinden ki nyinden wae rasa rasan-rasan. Tak walik to. Lah penake rasan-rasan ki. Kan aku wis ngomong mbok tak melu, mulane kuwi aku oleh melu apa ora. Lah mbok mau dene. Mbok kono sing dene. Ra ono nggone ning. Ih, jembar ngene kok. Wis rong. Wis. Nggih kula nggih Dik lho. Oh, ya to, Dik. Dik sapa? Dik iye. Ayo, Mbak. Serwi
durung. Kula pisan mawon nggih Nggih. pun tuwa soale. Nggih. Mau jare Dik. Rasido. Ya. Geser. Iki yo kancane rasan-rasan wingan iki. Ya ora apa-apa. Disambi rasan-rasan marake ngopo ya? Ora ngantuk. Apa? Lho, jare ben suwe. Apane sing ben suwe iki? Rasan-rasan ben ra krasa nek suwe ngono lho, Mas. Oh, larak ngono. Monggo. Tidak aku telah omong sing aneh-aneh kok. Panas. Ngeyup. Oh, alah nggih. Niku lho Mas, sing Enten niki napa? mboten ketinggal. Oh, nggih napa? Ingkang wonten inggil nyun pangapunten napa? Mandang Nggih. kajenge sedaya Nggih, sedanten saged ketingal. Nggih, saged mirsani. Nggih. Engko ya gone cemedhu. Ya ora mak mongko kowe sing ngiringi sapa? Ayo. Jemblung ngono kae malah apik banget pisan. Iki nganggo parian lho, Nduk. Parian. Haan kudu nek parian iki wajib. Seko nek parian tak walik, seko sing pojok dhewe kae seko. Seko apa jenenge fosile warga laras. Seko pojok dhewe. Mbah. Mbah De. Piye? Parian nggih? Ya. Nggih. Aku nek wis diwangsuli njuk wedi aku ki sok-sok iki. Merinding aku. Iki parian to, Mbak? Dereng to? Ampun to? Oh, iya. Wih, lah kepiye to ki? Iya. Ora krasa apa kepiye? Hah? Ora krasa ya? Karang ora rasan-rasan mau kok ya. Ora. Nek kaya aku wis ora krasa apa-apa le. Nggih, maaf. Ayo. Ilah iki kok mana meneng bae iki kepiye to ki? Sikik mikir lho, Jan. Apa ngono apa to apa ngono lho. Tuku bayem Heeh, tuku bayem. kok mampir pasar Depok. Oh, heeh. Ana ya kan ya. Terus Dusun Karangasem ngundang dalang pekok. Ben mau yon apik apa nek ngono kuwi? Apik apa? apik. Apik apa nek kaya ngono kuwi? Apik. Medonnya gelut yo. Wani po. Wani bae. Wah, remet. Wah glundungke. Mau sak leyatot. Nek ngadeg jejer iki mung sawetengku dhewe iki jek. Ale ya dadi pas to sirahku. Heh? Iso jegluk nggonanmu. Ben wong atos kok karo aku. Ya wis, heeh. Jajare sapa ya kowe? Karepmu. Iki umpama aku saka kene mlumpat rono ki oleh ra to? Mlumpat tak gludhuke gludung medhun ngono kuwi trebok. Sia-sia aku arep nang bengi iki arep sia-sia aku. Sapa jejer iki? Gesere sinten mriko? Wah, Bu Wahyu nggih. Iki garwane nonton rawane. Adol apem. Apem? Apeme rada ana sing rada gosong apa ora? Oh, boys. Boys. Boys? Ana apa mau boys? Maksudnya api ngoten lho, Ah, nama iya, semringah, ah, semringah. Apa mau boys iki lho? Saya. Apeme apik ngono to. Nggih. Ning ra payu-payu
Lah adol ki nek ndi ora payu-payu ki. Pun mboten kathah sik seneng apem. Mugi warga Karang Asem tansah slamet rahayu. Amin. Jajare lagi mae ayo mae. Kae kok mesam-mesem. Sapa sing mesam-mesem? Kuwi dalange. Sing biasa Dalange. Aku apa? Ora ki. Mosok. Kowe ora percaya apa? Ra Ya wis padha ngene yo. karo guyang-guyu. Heeh. Mugi dusun Karang Asem tambah maju. Amin. Gesere lagi. Iki mbok-mbokane warga laras iki. Nek sing pojok ke mau fosile. Nek sing iki mbok-mbokane. Iya. Mongko luwih tuwa Mbak Neti karo Mbak Wahyu lho timbang aku. Ora apa-apa. Lah kok iso? Eh? Kok iso? Ora apa-apa wis ora usah. To ora wangsulan to. Arep wangsulan ki wonge mayang dhewe je saiki iki. Aku ki ning kene enom dhewe ya. Enom dhewe. Ho apa? Heeh. Wah. Umur pira? Umure? 17 tahun. 17 tahun. Ya ampun, jebul isih enom to? Heeh, ya karo Lintang Kairo wae enom aku. Wah. Ho apa? Heeh. Wih, lah kok lagi ngerti to aku. Aku Ayu Kairo. Percaya ra? Ya iso percaya. Ayu Kero. Percaya. Percaya ya kudu percaya ya. Iya. Percaya. Sito kan mari angara. Sito. Oh. Ya. Mangan brem. Kamu bawa Neng Bambang Lipuro. katoan Mas. Katoan? Mm-mm. Iya. Mangan brem. Heeh. Nyes rasane. Nyes. Yen Karang Asem. Ayem tentrem wargane. Amin. Sampun nggih. Nggih sampun. Matur nuwun. Sami-sami. Nyuwun sangu. Mboten enten. Pelit. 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 Sangu. Ora ono ya aku ora nggawa e. Sanguku kari 4.000 e. Mosok disangoni 100.000 mbokku. Tak nggo kuliah tak entekke. Mumet aku njokan saiki. Jajare lagi. Wah nek iki bahaya, balang wilah saron ora. Kok saged? Ora. Parian mawon nggih. Nggih parian mawon nggih. Bakuku Nah, mlempem. Mbakune mlempem. Mlempem, Mas. Wah, aku seneng sing rada mlempem-mlempem kaya ngono kuwi. Terus apa mbakune mlempem? Merga kudanan. Kudanan. Mlempem merga kudanan. Ya njuk ra payu. Ya, terus Kagem warga Karang Asem. heeh. Mugi tambah kesehatan. Amin. Nggih yo sing sok rasan-rasan iki kudu dites iki ngene iki. Ping 3. Kok ping 3? Ora. Pisan wae ora apa-apa. Pisan. Yuk. Sik lah. Aduh padha Mbak Endah e. Nah, ngono iki. Apane sing padha? Mbakune mau lho. Ya beda ah. Oh. Apa beda apa? Ya Temanggung karo Yojo beda apa? Ya
Aku ora ngerti kok. Sopo kae? Ayo Mbak Orisa. Waduh, kok mlempem. Waduh kok mlempem. Apane? Kuwi krupuke. Oh, kuwi krupuke. Mugi warga Karangasem Heeh. sehat-sehat awake. Amin. Amin. Padha karo kesehatane mau kae jane mingane. Jajare meneh iki. Sok rasing nek rasan-rasan ki saben dina kok rasan-rasan ki. Kaya ora entek topike iki kaya ora ono enteke iki lho. Ora. Parian ya. Iya no. Apa kon salto? Ana sing lonjong Oi. Apaan tuh? kuning warnane. Nek kuning ki ya aku sok nemoni ning kali iki sok nemoni. Iki lho. Oh, larang. Apa gedang? Gedang. Heeh. Warga Karangasem Ponjong. Heeh. Mugi Mugi bagya mulya ayem tentrem gemah ripah lancar rezekine. Amin. Komplit nek iki, Nduk. Iya, Mak. Mengko sing kari dhewe iki sing ora kebagian. Kowe lah, iki Dik Lintang ki pintene ora jamak kok. Iya, kudune iso. Iso padake. Ora kaya aku mbiyen sekolah bolos wae. Nek njaluk sangu semangat. Pamit mangkat sekolah menggoke warung. Nek ora menggok kose kancane terus turu. Iya, saiki lak ora kaya ngono. Meh. Saiki meh luwih parah malahan ketoke, Man. Iya, aja, Mak. Ora. Monggo, Dik. Niki kula nggih, Mas. Nggih, nggih. Macem sinten melih. Wow kok. Nggih, mosok sing ngempul, lek mboten mungkin. Merem-merem. Merem-merem. Heeh. Ngopo kuwi? Turu, Mas. Oh, lah iya. Karo dikeloni. Wit. Sing ngeloni napa, Pak? Keloni guling, Mas. Dikeloni kok dikeloni ro guling medeni banget. Warga Karangasem. Mugi kathah rezeki. Amin. Amin. Nggih. Nggih, sampun. Diteruskan lagi nganune bawane mau tekan ngendi mau ya? Tekan mriki. Oh, nggih. Diteruskan, kowe medeni rotokan. Wong macak ayu-ayu ini kok muni medeni lho. Lah ketok iki ya medeni ngono lho. Ya ora. Ya, ayo. Panas sudan aling-aling caping Sing kene lho sing sisih tengen ki luwih dhisik sing kono keri kabeh sih maksud. Baleni pisan meneh. Nggon miso wacaping gunung kuwi mau. Diulangi 1 2 3 4 yuk. Miso wacaping gunung. Nah, justice. Iya. Yuk. Gesernya lagi. Oh iki mbok-mbokane iki. Ayo. nanti. Wilah. Bawa kok arep nanti. Hah, bawa nanti? Ilah, pinten ki?
Iki piye iki? Lah bawa nanti. Lah mbuh, aku ya ora ngerti. Lah kepiye ta? Kok nembang? Heeh. Oh iya. Nadia Namadon Sarata Sing nyekar Mbak Lintang Kairo sekalian jumeneng nggih Mbak Lintang nggih, Dik. Nggih, Mas Gading. Nggih Pak Dik, Mbak. Pak niki Pak. Mboten Mbak Melih, Dik niki Pak. Nggih. Nggih. Aja lali lho, Mas. Ah mboten kula niku. Karang nyok ketonto. Di zaman berjuang jorek kelingan openi ning
Duk lah. Sugeng dalu. Nggih, pripun Dek niki iramane warga laras iki Jan pu enak Mas. Jos tenan. Mantep. Dapi-dapi buanter tenan. Enak, Mas, jan cemempeng ning kuping. Cemempeng ki apa, Jal? Apa ya Mas? Kalau di Jawa Timur itu cumpleng ngano, apa ya Mas? Penak di Kepenak. rumah. Iya. Wah, kuwi romone seneng sing banter-banter berarti. Banter. Heeh. Nggih. Sampai ora nututi Mas. Wah, nggih. Gimana Mas Gading Pripun? kabarnya? Alhamdulillah menawi kula menika. Tadi belum salaman. Salaman Mas. dulu Aku nggih. Tadi dari Kediri gimana Mas Gading kabarnya? Alhamdulillah baik. Alhamdulillah. Iki orang rusuh. Lah iya iki jane nek apa to Mas sandinge iki? Wis rapopo ning kene, Bede? Ora penak Mas. Oh, toh. Aku kan kangen dari sana Dari Jawa. sono sampai ke sini Iya, kan. dari Jawa Tengah loh Mas. Ora pelayon ning iki weh. Ora pelayon tapi tek. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bisa ketemu lagi sama Nggih, Mas bisa ketemu Gading. lagi. Waduh dikruyuk tawon aku jokan. Karang sing legi-legi nang kene terus tawone do moro. Manis ngono lho. Makanya Oh. aja manis-manis. Wis aku ki nek karangket lahir ki wis biyen kruyuk semut aku ki lahir ki. Jano, aku yang gumen oh Mas. Kan. Pianten bagus kados jenengan. Asma Kinaria Joko Mas Coba, Gading. Bagus Berarti sekali loh namanya Mas bagus. Gading kalau Sopo? diartikan. Gading Pawukir. Gading Pawukir. Artine Artinya. ki wong pinter gini. Sing iso wong pinter. Alah. Ayo, Koyo ayo. loro ae. Ayo. Gading. Ga. Pasti ganteng. Jangan kandiani kok. Ganteng. Dua. Heeh. Apa? Jangan. Kok lali tuh Gading. jenenge Ding. Gading. Ding. Ding itu dingin. Dingin. Mas Gading kan dingin kalau di chat nggak mau bales. Iya. Duh gletak aku gur disenggol wae tiba lho aku ki ngarang yo. Dingin. Dingin. Gading. Iya toh, kenapa Iya, Mas? heeh. Sampean ki lek tak chat Mas Gading balesnya iso pirang-pirang jam ngono. Weh, ora main pirang-pirang jam biasane. Pirang-pirang dino. Kalau aku lagi apa? Ora tau buka WA soalnya. Oh, jarang. berarti ben dibales cepet ya pas iso tak VC wae ya. Di Mas? langsung di VC langsung tak bales langsung tak angkat ngene iki langsungan. Gading. Ding, pa. Pa. Pandai dan Pahit. cerdas orangnya. Oh, tak kira pagi pahit ngono kuwi. Pahit. Apa toh manis loh Mas. Nggih, kae sing nyaron pahit. Pa, wu. Wu. Wu itu bulan. Bulan, oh, bulan. Memandangmu seperti memandang bulan yang Waduh. sangat indah di pada malam hari ini Mas Gading. Aduh ya ampun. Aja semaput Mas. Aja semaput to. Aku arep semaput ning Rasido. Ora sah iri dengi tidak boleh. Lah yo, iri apa piye? Kir. Kir. Kan tadi wu sudah. Wu mau apa kir. bulan. Heeh, Wu ki bulan. Bulan. Bulan ki masih selalu sesandingan karo lintang. Wah, Jan. Ya tak balekke to. Ya. Langsung jedul mau ning ngene iki tanpa Berarti kita itu sebenarnya tuh jodoh yang sangat serasi ya Mas ya. Buktinya loh. Umpama, Kapelan gini gini. kapel Padahal ireng. kita tadi enggak janjian ya Mas. Enggak biasanya. janjian. Cocok ya. Cocok ki lho le kamera cerak banget ki lho. Ngono. Aku video kok nganti ngene iki. Biyen berarti orang tahu kayak dhewe ngene iki Mas. Heeh. Men zamane isih Facebook. Nek foto ngene iki lho. Ngono kae. Terus apa mau kir? Kir ini. Kir. Kira-kira Kira-kira. Mas Gading kapan ngelamar aku? Waduh. Tak jabutke akekku. Ora apa-apa nggo akek ya ora masalah kok. Enggak Mas, kira-kira kapan kita bisa bertemu lagi di job-job selanjutnya ngono lho Mas. Oh masih ada di tanggal. Tapi lek mau kayak mau ya ora apa-apa Mas. Iki lho akekku gua iki anyar lho iki. Wah baru itu. Oh baru nih. Bagus sekali. Le nyilih tapi. Nyileh kok dipamerke ngono. Ora apa-apa, emang kita gleleng toh. Heeh. Bagus toh Mas? Bagus. Ya. Gading Pawukir. Gading Pawukir. C. Hah? C. Seno Saputra. C. Lek kuwi mau aku wis nganu iki Mas. Wis Wis ora apa? mikir ki jane Mas. Ya harusnya tuh Mas Gading ganti yang anu aku, yang mengartikan namaku. No. Oke. Lintang Kairo. Li.
Lah jenenge iki terus piye, Joan? Lin. Lin. Oh, ning lali ya. Jana, li ki apa Mas? Iya, Lin. Lin. Lin ki Kok Lin? apa ya Lin Lin apa ya? Mas? Lin. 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 Lin iso apa ora? Lincak utuh. Lindu kebanter. Lincah. Lincah. Lincah ki ubah wae pokoke. Terus Lin ki apa ya kira-kira ya? Ya itu tadi lincah. Iya, lincah. Heeh, terus Lintang. Tang ki Apa? Tang ki Tang ki lak kancane catut kae. Kowe tang sing gawe ngano pedah motor ki lho Mas. Stang ya jenenge. Beda. Heeh. Tang apa ya kira-kira tang ya? Tang ki Apa? Tang ki tangannya halus sekali. Wah, masa coba sini tangannya. Iya, oh lho. Halo, piye to? Do pengen to. Ada nih kok. Eling mati aku lintang. K. Kai wes. Kai. Kai iki apa ya? Angel banget nek kai iki. K. Apakah Mas Gading? Kangen sekali. Aduh, ya ampun kok kangen barang. Ora. Kudune aku ora semaput. Terus apa bar iki? Kairo. Ro ae ya. Iya. Romantis sekali. Wah, Jan. Heeh. Aku ya ada Mas ya romantis. Ngene kok. Terus apa meneh? Sudah. Wes to entek ya? Heeh. Lah mbok tambahi apa, Mas? Apa ya arep tambahi Pak Wukir? Iya, nah. Ternyata dadi Jawa banget meneh. Lintang Iya, Kairo. Pak Lintang Wukir. Pawukir ngono. Lintang Pak Wukir. Apik ya nak ya. Apik Mas Jan sampai koyo fotone dhewe diedit ning ndi Wah. kuwi. Dadi Lah kok kuwi apa, Mas? wah kepiye to aku iki wis dibangunke patung tekan New York barang New lho York, aku. Mas Jan, New York wae. ono, Terus- terus Taiwan ono. Yang kita joget-joget itu Oh. pakai baju Dayak itu. Jan. Terus ono neng Jepang barang ono pisan. Wah. Borobudur. Ijen, Ya itu aku kok- antusias buat fans-fansnya kita Mas Gading. Iya. Didoakan ya Mas Gading. Amin. Semoga fans dari Lintang Pawukir dan dari fansnya Mas Gading juga, Iya. fans warga Laras semuanya. Iya. Semoga sehat selalu, dimudahkan Amin. rezekinya, lancar juga rezekinya, Amin. sehat selalu, sukses selalu ke Amin. depannya. Dan tetap mendukung kita ya Mas Iya, ya. Yang amin. pasti itu Mas Gading. Yang pasti itu. Ya. Ya, terus sekarang mau ngapain ini? Lah mau ngapain apa kita dolan aja ini yo? Yo, Ayo. sopo sing arep genteni aku nyong? Tak medun. Dolan aku takan. Ya alhamdulillah Mas ini juga mboten lupa hari ini soan datang Karangasem. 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 Dusun nep desa nggih niki. Nggih. Desa Karangasem nggih. Ponjong Gunung Kidul. Poncong Gunung Kidul alhamdulillah. Semua warga melumpuk mriki lho Mas. Jan. Melumpuk. Kebek kali apa jenenge kebek apa lapangane? Kebak tekan buri kae. Oke. Kae buri dhewe kae. Kebek Mas. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dan rame tenan gayeng tenan malam ini ya. Mereti dusun Mas Sanes. Nggih. Bukan. Napa? Ulang tahun. Oh, ulang tahun. Hut. Itu beda toh Mas sama? Beda. Oh beda. Beda. Kalau yang sama? Kalau yang sama itu masa depan kita. Jangan song. Iso aku. Mas? Hah? Sing marai sapa? Kuwi sik sirahe slewah kuwi. Nggih. Pokoknya didoakan yang terbaik Nggih. buat semua warga Karangasem.
Semoga sehat selalu nggih Bapak, pinaringan panjang yuswa sing duwe utang gendang lunas utange. Sing dereng gadah jodoh mugi-mugi enggal pikantuk jodhonipun. Ingkang sampun sepuh-sepuh enggal-enggal minggah kaji nggih Bapak Ibu. Amin amin. Pokok barokah. Sapa mau arepe muni nganu mau? Ayo. Arep muni apa mau? Mbok mau krungu apa muni apa ngono lho Mas? Apa? Sing wis tua-tua gendang anu. Yo, terus apa lagi? Nggih, alhamdulillah ini tadi saya juga diderekaken Mas dari grup Laras Ganindra Jatilan. Nggih. Jan iki mau 4 mobil loh Mas. 4 mobil? Iya. Wah. Alhamdulillah. Terima kasih nggih, khususipun kagem Om Fatah dan semua bapak-bapak ingkang sampun nderekaken kawula matur suwun nggih Mas, Bapak nggih. Jan kaya kok Mas, hari ini kok iso ditutke aku. Nggih, sakniki terus. 4 mobil ki isine kebak apa ora? Kebak Mas. Kebak. Iya. Kira 4 mobil terus sak wong. Mboten. Nggih. Gimana Mas? Nggih minangkani pamundutan Ada Dek Lintang pamundutan? niki. Nih tadi saya sing nyuwun muga nyawiji. nggih. Gimana Mas Gading? Nyuwun muga nyawiji wae digantos dadi ayang-ayang. Ayang-ayang. Nggih. Ayang-ayang terus niki lak wau kula maca niki mboten saged to. Nggih. Nah, Mang Cobi. Niki. Lah kok kayak ngene Mas tulisannya? Wah, lah dicoba dulu ya. Coba dulu. Ya. Yuk, Sik, gatel Mas. apa nih? Kupingku. Kepada Mas Dalang Gading, kula Pak Siswa. Nggih, Nggih. laras nggih. Nggih. Kula Pak Siswa. Sepatu. Seputra budaya. Bedoyo lah ta ya Mas. Aku ora iso maca lho Mas. Terus bawahe Bedoyo. Lihat apa ini ikut. Mas? Ikut Ikut. Apa ini Mas? ucapkan, Ayo Mbak Yu dibantu toh Mas? ucapkan lah njaluk dibantu aku ya ora iso ki. Ikut ucapkan selamat hari ulang tahun Karangasem. Nah, kuwi. Kuwi Apa nggon ini, kono Mas? kuwi. Nggon kono kuwi. Seneng. Semoga Semoga sedaya sedaya dikasih nasi. Hah? Apa iki Mas? Dikasih maju. maju. Majau. Semoga sedaya dikasih maju. Maju bejane Kok bejane? beja Semoga meng sing wis mbok wis yo. Niki pokoke Pak. ora kena diwaca Mas tulisane Mas. Oh, oke. Mugi sedaya dikasih sehatan, rezeki ingkang kathah, bagya mulya. Amin. Wis pokoke kuwi doa terbaik Mas. Nggih, niki terus minta lagu Podang Kuning kali Gubuk Asmara. Podang Kuning dan Gubuk Asmara. Nggih. Podang Kuning Gubuk Asmara wau teng HP enten sik nyuwun Yen ing Tawang. Nggih, duet niku terus enten wau ayang-ayang wau duet ya. Oke. Juga disapa dari Bapak Budi. Bapak Heri, Bapak Heri. Pak Budi. Bapak Heri dari Bali. Tadi Nggih. dapat salam Mas Gading. Nggih, waalaikumsalam. Nggih. Terus niki yang dipinangkani yang mana dulu Mas Gading? Ingkang Podang Kuning napa Gubuk Asmara riyen niki? Nyemanggaaken ingkang pundi? Butuh teman? Ya? Butuh teman? Iya enggak apa-apa. Oh, butuh teman kita Boleh. pilih. Mang milih, Dik, Mang pilih. Siapa Ajeng ya, Mas? Sinten? Siapa Mbak Ayu, Mbak Oriza, nopo Mbak Agnes? Sinten? Mbak Orisa. Oh, nggih, Mbak Orisa. Ya. Betul. Ayo Mbak Orisa. Yuk.
kita ketemu lagi ya. Iya. Mbak. Agak sini lah. Kamu Oh, iya, jangan iya. deket-deket gading terus loh. Lalu apa toh? Ya itu anu gini loh. Apa Mbak? Apa iki Kono. tremor? Wis Tremor. kono karep kono. Loh kae. Apa sih? Grogi loh Mbak. Ya, Dek. Tremor grogi. Heeh. Lah iya, wong cedek aku mesti benino ngono lho, Mbak. Biasanya ki apa ya ora kaya ngono lho. rada Biasanya los piye? gitu lho, Los. los. Nek jajar dhewe tangi dhek kalau paling kayak aduh tekan lho Lah Dek. iya toh, jane ngopo lho, Mas? Deg-degan aku. Mergane apa toh? Sebab Sebabnya apa? sebab iki aku ki nek dijajari karo apa jenenge cewek cantik kaya wis jan. Anu aurane iki langsung marake bergetar jiwa raga. Iso wae yo, Mas. Iso Heeh, wae. marake bergetar jiwa raga dan yang lain-lain. Jano. Memang ya isih anu Dek, masih muda ki ya kaya ngono Iya, kuwi. aku juga masih muda. Oh iya, cocok. Cocok. Kamu ada rasa nggak sama gading? Iya, ada no. Apa rasanya? Strawberry. Hah? Kok blueberry toh? Iya. Juga ada rasa, Oh, rasa iya. rasa cinta Iya. dong, iya toh Mas. Ya, ini minangkani apa Dek? Minangkani podang kuning napa ajeng Gubuk Asmara? Kenapa Pak? Podang kuning. Podang kuning din, nggih. Derek, Derek, penonton pokoknya kemawon. Nggih. Langsung napa ngagem bawa? Aduh. Oh, bawa ora langsung. Nggih, bawa nih nggih, Mas. Dek Lintang riyen apa kula riyen? Dek Lintang. Nggih, Cik Lintang sekno ya. Oh iya, nggih. Yang muda dulu. Heeh. Nadian wujud temong peksi Kandhane nek ning peksi ya kae iki ya. Apa? Peksi ki apa, Mak? Peksi ki tegese iki bird. bird Kuwi apa? Peksi ki burung burung. Manuk ngono wae. Iya. Yuk diteruske. halus manis tur merak ati Gregele kok iso kaya ngono kuwi ya, Nduk ya? Iya, Mak. Isih resik ya Isih suarane. resik banget. Beda karo sing wis tuwa. Enteng kaya apa ya? Aku Apa sing- Mbak? Aku sing kaya ngene wis tercemar kok ya suarane. Oh, mesti kuwi mambu-mambu. Mambu apa? Ora, kesel suarane Mas, tak mene. Kok to? Lagi kesel iki mambu mbakku. Oh, mbako. Ya wis ya ganti terus iki malah tekan ngendi-ngendi mongko ka. Masa menggon kula golek isi podang jenar Iba bunga atiku
nggih, Mas. Nggih, lanjut no, mosok ya ming bawa tok. Pamundutan saking sinten to? Saking Bapak. kula Pak Siswa. Pak Siswa tadi, Nggih. Mbak. Pinangkane nggih Pak Siswa saking Bedoyo nggih. Bedoyo. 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 Yuk, Dik. Yuk. Bisa awan ning omah wis ora kerasan keluyuran tanggale isih tak sayang ngopen ning derengku goleki ora krasa iso awan nganti bengi tak suwon mbok aja ngiti podang kuning agawi pikirku komeng seleret kirang tak sawang katon manise ibu bunga yen katon ning sirane bakal atiku liya kang nyawa yen si podang adudut ati kepratan marah padha atiku kang saya dadrang tak seranani sun pikakulute ning omah wis ora krasa lan goleki sing tak sayang mubeng mideranggonku goleki ora krasa iso awan nganti wengi lan yen nganti yo kang nyaman yang tak sawang mentok ning abang kekancangan tarine saka kadoan sarwi ngoce dhewe tak sawang katon maning sing ibu bunga yen katon Tadi kebranan Ora manja atiku tan saya nentrem tasanane kakulute nggih sampun dipun pinangkani Pak Nggih, Siswa Nggih. matur nuwun Mbak Dek Lintang Nggih, matur sunanen, matur Nggih, sunanen matur. sangat Pak Siswa. Niku lho Mas Piantune. Beliaunya Nggih, Kang Bapak Siswa. Siswa, Nggih, sekenjala sampun Bapak. ya, Pak. Matur sembah nuwun, Pak. Niki tesenten melih Napa, masuk Mas lagi Gadi? niki. Oh, ada yang baru. Nggih niki. Napa? Langsung kirim bukti transfer bulu. Alhamdulillah Nggih, saking dari Assalamualaikum, kula saking penggemar Mas Gading, Mbak Lintang. Saking Bekasi badhe nyuwun tembang Lintang Asmara. Oh, Mugi-mugi nggih. Desa Karangasem semakin jaya. Amin. Amin. Saking kula Sarino Bekasi. Nggih, ingkang nyekar Mbak
Mbak Lintang duet kali Mas Gading. Oh nggih, siap. Nggih, Siap. Terus enten melih niki kedap. Niki titip sawer untuk Mas Gading nggih, Mas tuk tanggal tuk wayangan tanggal 7. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas ajeng nyuwun langgam yen Tawangan Lintang dibawani duet Mas Gading kali Mbak Lintang Kairo. Dipinangkani nggih Mas kangge obat sakit kula. Waduh, nggih, siap nggih dipun pinangkani. Siap. Saking Mbah Miko penggemarmu di Gunung Kidul. Wah, siap matur sembah nuwun Mbah Miko niki. Laris dan sukses selalu Mas Gading, tetap rendah hati dan selalu jaga kesehatan. Nggih, siap matur sembah nuwun. Sampun transfer 200.000. Niku tambahane niku, Mbak. Oh, nggih, alhamdulillah nggih siap. Siap. Berarti hari ini jan mlumpuk ya, Mas? Mlumpuk niki kathah niki jan tobat. Pamundhutane wau wonten. Kok jan tobat alhamdulillah, Ding. Nek mlumpuk pikiranku sing tobat ki jane iki. Wau wonten. Moga nyawiji diganti ayang-ayang. Terus niki wau Yen ing Tawang. Terus kalih Lintang Asmara. Nggih. Oh nggih. Terus napa mulih nggih? Wau tesih enten nganu. Napa? Nyidam Sari. Nyidam Sari Mas Terus Gading. niki terserah sik nembang niki wau. Oh nggih. Niki yang dipinangkani dulu yang mana Mas Gading? Ingkang tesih slendro-slendro mawon niki tesih slendro to. Oh Slendro nggih. Nggih, senten Gubuk Asmara niki. Gubuk Asmara nggih. Ajeng nyuwun Sinten kanca mulih. Nggih, sinten malih Mas Gading? Mbak. Kok bubras to, Jan? Bala niku kangge penutupan mengke niku. Niku gong niku. Sinten rumiyin Mas Gading? Ajeng sinten nderek? Mbak Ayu, Mbak Ayu nggih. Nggih mboten napa-napa Mbak Ayu nggih mboten napa. Mbak Ayu riyen mboten napa-napa. Nggih aku nek musuh karo Mbak Ayu ki jan wah tobat tenan aku. Napa Mas? Kuwi engko ngadeg ngono nyekel mek karo Sugeng dalu. Lah wong yo kalem lho. Kan aku orangnya Lemah. Ayo sini Pak, ayo sini. Kira nggo spot. Ya nganggo monggo kanca-kanca nyuwun sepote. Selamat malam juga, Mbak. Hah? Siapa? Lintang. Mbak Lintang. Kleru. Ya Allah, aku lupa, maaf ya. Iya, nggak apa-apa. Iya. Hari ini kita kalem bertemu kalem ya, Mbak ya. Jangan kayak apa ini gila dia bersatu gimana? Anu sebaya. Sebaya. Heeh. Mosok toh, tapi aku cilik ih. Hah? Aku cilik ih. Ya aku karang gegeden rumangsa. Enggak apa-apa ya. Iya. Kita sebaya. Mas Gading. Nggih. Nggih, wonten dalem, Mas. Nggih menika apa to mau Gubuk Asmara. Mas Gadingnya Pak lek karo wong sing kalem ya kalem ngono ku ya tak ngomong ya. Nggih. Jan kalem. Kalem kok ya, Mas ya. Nggih, kula menika kalem. Nggih. Nggih, aku wis kaya Mbak Lintang ta. Sampun, nggih. Makasih. Mak kaya wong Benjeh banget lek kalem. Nggih, wonten dawuh, Mas. Wis ganti meneh to? Eh? Mau wis Mas Gading. Lah ketoke maido ya. Nek aku dipersis-persiske Mbak Lintang ki kaya maido ngono lho. Ndak apa-apa, Mbak Ayu. Oh, jan iki nek Ayu ki ya padha le Ayu. Hmm. Cantik. Cantik. Pinter we kurang piye. Ayu. Iya. Banget ta. Body kurang piye. Oh, jaluk. Oh. Semok tenan. Ah, ta, kurang piye. Aku segere kurang piye. Wow. Seger. Segerdu. Lah, kok segerdu piye ta? Ya kan Awak iki lho seger to. Lah Ora iya. ora kuru-kuru banget. Ora ketok tremimih banget. ya dhewe lek
lek bersatu ki kaya belimbing karo macange. Heeh. Heeh. Dadi sugeng dalu Mbak Ayu. Sugeng dalu Mbak Lintang. Ya aku mbok padake kae ngono. Ra trima. Ya ora trimo to. Sakit hati. Cantik aku. Lah masa aku ya limbo wong aku cilik. Cangik. Heeh. Lah ya iki enome iki sik rada tuwa. Oh, ngono iya. Ya kek kon nembang apa aku, Mas? Gubuk asmara. Gubuk asmara. Jin niki wapun kula baleni ping 3. Ya mbok menawa aku dikon liyane. Ganti ngono ya Mbak ya bek menawa ganti ngono. Pak aku kon nyekeli mike ya ora apa-apa. Mik apa? Lek mikmu. Mik. Mik. Heeh. Pokon benakke kerise ya ora apa-apa. Wis kena iso dibenakke Tugas di. aku tahu. Ya tak wakili nek awakmu pas ora mangkat no lho. Nah, itu Kandhani. sama bojomu sendiri mana bojomu? Bojomu Bojonya. golek duit dhewe. Nah, ini tugasku ini yang benerin ini. Loh, nek pas awakmu ora mangkat ke aku sing benakke padake po. Masa ta? Lho tenan. Tenan ta, Mas? Ngapusi. Kuwi to ora ngilang-ilangke. Nek pas jarike ora kepeneran ke sing benakke sapa nek ra aku, Jajal. Ngapusi. Nek ora pas kae sing ngepaske sapa nek ra aku, Jajal. Ngono kok ngilang-ilangke. Heeh. Ngono kok ngilang-ilangke. Iya, apa? Yo gek nembang ayo. Yo, Gubuk asmara Gek dipun sawere bawani. ayo. Dipun bawani nggih niki nggih. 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 Monggo Mbak Lintang. Nggih. Nggih. Nyingkar nyingkur. Ayo meneh. Wiwitane nyingkar nyingkur. Ki Mas Gading rungokno suaraku. Ah, iya, coba. Ini ora rono karo Mbak Lintang iki. Heeh, tak rungokake. Ya. Ya. Tak rungokake. Ayu janan Mbak Ayu iki. Lingsep yen ke mutan. Piye? Oh, apik. Apik tenan kok. Oh, apik tenan ya. Apik tenan. Makasih lho. Sama-sama. Dulu mah saya kamu ayu ya Mas Gading ya. Aku nek dialem sampean ki. Yo. Ki engko nek dialem meneh iso glundung. Toh nek ro Dik Lintang wae ngalem ya ampun bagusnya cantike. Ya ya no. Ora aku kon Cocok glundung. kok aku soalnya. Lelampahan. Aku lek diguyu Bu Prasi seneng kok aku. Ampun guyu, Bu. Hati-hati lho. Ampun Neng guyu, guyune kae Bu. iki sok malati lho. Guyune iki sok Malah malati piye? lho. Kan Alah, Hah? Jan. Piye? ora apa-apa, oh terus. Lah ya modele ngene iki kaya. Urli. Monggo Dik Lintang. Bareng. Heeh. Ben Gelem kompak apa? ngono lho, ben Gelem kompak. gelem bareng ora? Wah, gelem Mas? oh, bareng-bareng. Oleh. Oleh Bareng oleh, banget. ya. Boleh, heeh. Tresno tulus nadyan engko bok asmara. Nggih, monggo Mas. Yuk gubuk asmara. Yen libat aku kelingan aku pokai biyen tak golere
tulisan warna abang tengah isih saya merate aku kowe dadi garwa ora sida njaluk sangu ya alhamdulillah. Lah dalah, sida Ana ora. apa piye? Ki apa iki? Heh? Aku koncone Mary. Nek do meri rasa Jaluk wis. kabeh. Hah? Ora iki tenan iki lho, iki lho, Mumpung iki. aku rong lingguh lho. Iza. Piye sida apa ora, Mas? Sido. Sida. Ayo, endi Mas? Ayo Mas, endi Mas? Ya, medeni ya. Ya. Terima kasih. Amplop tok. Jan, mengamplop tok. Ora ya aku ki ora. Ora. Ana isine kuwi Makasih padha ya, kuwi. Mas. Sami-sami. Jan. Niki wae enten melih lho niki. Ada tambahan lagi. Ora maksudnya iki. Iki wis ya. Wis. Heeh, wis. Kok le sugeng dalu le niki Pak D request manikmu sik nyekar Mbak Agnesia. Tali asih 500 tak transfer rekening Mbak Agnesia digarap Sragenan le sampai jumpa 1 November ultah PKWL klasik ketiga. Nggih, siap saking Pak D Putra Dikari Gino Bolotiwa niki. Nggih. Pemanikmu itu tadi, Mas. Nggih, memanikmu niki Yang sik. nyanyi Mbak Agnes. Mbak Agnes Oh, nang nggih. nyekar. Yang mana dulu niki? Sak menika memanikmu sisan wae. Oh nggih. nggih. Monggo Mbak Agnes. Agnes, Mbak Agnes. Nggih, niku. Sugeng dalu juga Mbak Agnes. Injih, menika wau wonten pamundutan saking Pak Putra Dikari menika wau nyuwun memanikmu nggih Mas Kande. Injih. Ngono manikmu. Kaya MC ngono lho Mbak, sampean iki lek ngomong. Lah iya. Langsung dipun pinangkani. Langsung mau dipun pinangkani. Pemani. Memanikmu. Langsung kemawon nggih. Wih, nek langsung ke kepiye to? Mawi bawa. Ya ngagem bawa, pakai bawa no. Ingkang dawa napa cendak? Yang pendek, nggih. Tak tunggu seliramu rawuh
sampun matur sembah nuwun. Dek Lintang ngagem pun mriku riyen. Ya, Mas Nggih Dede. niki enten Nyidam Sari. Nyidam Sari. Terus enten wau napa? Ayang-ayang wau. Ayang-ayang kalih Yaning Terus Tawang. nggih Yaning Tawang Lintang Asmara. Iya. Ajeng sik pundi riyen? Napa yang Nyidam Sari dulu, bawa dulu terus nanti lanjut campur sari gitu? Manut. Yang rancak-rancak maksudnya? Nggih. Pripun? Nek bawane Nyidam Sari kula dereng ngapal ning Oh. pripun. Oh iya, mboten napa-napa. Langsung mawon pripun? Langsung Nyidam Sari Nggih. langgamipun? Nggih. Nggih. Langsung mawon diduetke napa mboten? Iya
no duet kali Oh, jenengan duet. no Mas. Duet? Duet nggih Pak nggih. Nggih Mas, duet no. Dah kula tak searching riyen ya. Jangan. Dalam berdiri. Oh, berarti jumeneng Mbak Lintang, jumeneng Oke, malih. nggih. Nah, niki pun ketemu niki. Sampun Mas. Sampun. Nggih, langsung langgamipun nggih. Langsung Mas mawon. gading dulu. Kula riyen. Nggih. Oh nggih, saka wenang rumiyin mboten apa-apa. Nggih, saking punang riyen. Umpama sliramu sakat melati, aku kembali daftari. Umpama sliramu maragi wong manis, aku kang bakal ngerti. Terasa jagat raya saling ono ukiran samudra, ora ilang memanise aduh hati-hati kalawase. Umpama sliramu sakar mati, aku kembali dangsari. Umpama sliramu margi wong manis, aku kang bakal lewati. Terasa jagat raya kali ngono ukiran samudra, ora ilang memanise aduh hati-hati kelawase. Nalika niraing dalam hatiku
iromone buanter tenan iki. Buanter tenan, Mas. Ora nututi aku. Tapi enggak apa-apa, penak, Mas. Jos ngene iki. Jos. Heeh. Nyidam Sari sampun terus wau tes enten apa mulih to? Enten Lintang Asmara, ayam-ayam. ayang-ayang terus Kok yen ning ayam-ayam Tawang. toh, Mas? Hah? Kok ayam-ayam? Ayang-ayang. Ayam kali. Terus wau enten yen ning Tawang. Terus enten apa mulih nggih? Lintang Asmara. Nggih. Yang yen ing Tawang rumiyin apa yang Sik gayeng sing gayeng rumiyin? Nggih. Oh, nggih. Ayang-ayang riyen. nggih. napa Nggih, Ajeng. ya napa niku? Ayang-ayang dulu. nggih ayang-ayang riyen dimuter napa nderek? Nggih. Berarti ayang-ayang riyen iki. Iya, Mas Gade. Oke, siap. Yuk ayang-ayang yuk. Mas wong ayu tajalu ojo seleka tresnan pancene tresno kuwi akeh pacoba bisa nampa bakal kacoko yen turu kabisa mringkang kuwasa Mas Mustika dong aku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuatna ati kawula angan kula laku tresno tekan dan saking sopo wangi apa yani aire tresno kang suci siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuatna ati kawula angan kula laku tresno tekan kendang saking sombong wangi kapateni aire tresno kang suci rasanya kalian aku siamu Wangi
tresno kang suci kasediakan yen to aku sliramu isih banter tenan iki. Banter tenan. Luwih Mas. banter iki timbangane mau. Iki piro ya Mas? 200 kecepatannya yo. Napasku entek. Nah masa ya butuh Masalah. napas buatan to Mas? Masa butuh napas buatan? Napas buatan ki kaya ngopo to? Iya pakai oksigen. Ah iya nganggo oksigen. Terus lanjut mulai napa mboten? Lanjut no ya. Terakhir ini. Enten apa mulai to mau? Terus enten nyening tawang, wong mengki gara-gara mawon niku. Terus enten Lintang Asmara. Lintang Asmara. Lintang Asmara kuwi kudu ana kancane. Oh, Piye to? berarti berdua. Berdua. Oh ya. Sama siapa Mas Gading? Nika pojok dhewe nika lho. Kok bangga? Bu Pras wae. Sik banget melanusan kok. Lagi Lintang Asmara Ibu. ben ora chattingan wae kan mau kok chattingan. Ngono kuwi chattingan karo sapa ya Mas? Aku ya ora ngerti ngono kuwi iki chattingan karo sapa. Ya Kok karo ketoke? penggemar no apa. Oh. Sugeng dalu Ibu. Nggih, dalu Mbak Lita. Ampun Ibu, Dek. Lan apa? Mbah. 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 Sugeng dalu. Ojo Mbak gak Pripun? ketok tuwa. Kan Pancen kita, kula gak kuangan kali jenengan ta Ibu. kita seperti anak kembar. Nggih, tapi Kembar saking pundi to? jenengan Bu? sing apik, aku sing bosok. Alah nggih boten to, Bu. Oh, ya ning ya mesti do milih aku lho nok daripada kowe. Nggih. Heeh, tak Panjenengan tekonane. sik Milih sinten nggih? kinyis-kinyis ngene lho. Milih kula napa Mbak Lintang? Oh ya bener berarti. Bener jenengan. Ibu. Nek Ya milih bener, aku heeh. kleru nggih. Nggih, sehat nggih pun jenengan nggih. Alhamdulillah, Alhamdulillah, jan seger waras Nggih. nggih ternyata sik semangat. Panjenengan yuswane pinten Ibu? Kula Nggih. 17. Wah, Nggih. 17. Wis apa? Heeh. Saya 17 to. Oh 17. Wah, lah iki. Pundule saka swidak. Oh, nggih. Ya wis tuwa nok ra apa-apa sing penting. Alhamdulillah tasik. Alhamdulillah Nggih, tasik. sehat. Sehat awet timur jenengan. Nggih, sing penting isih kemayu. Ah, Jan, oh. kemayu saestu jenengan lho, Bu. Kemayu, ah, sing didol ning le kemayu no. Arep adol apa nek kaya mbokmu. Nggih, monggo. Apa ki Mas Gading? Lintang Asmara. Lintang Asmara nggih. Ibu. Nggih. Lintang Asmara ki duet karo Mas Gading lho. Lah nggih. Nggih, Mengki monggo, Mas. jenengan nggih nderek duwe. No kudu no. Ning Iya, iya, tengah-tengah ya Mas ya. Nggih. Lah cocok Kudu. weh. Yo. Ning ya kuwi aja kepencut tenan karo aku. Lah. Ora Ning nek sak lagu wae. Heeh. Setiaku bisa anduweni marang sang Hyang Sulaksmi
bakal sirna setiaku bisa anduweni marang sang tiasu laksmi nggih matur Mbah Nun nggih. Nggih, matur nuwun sangat Ibu. Pareng. Nggih. Pun nggih. Nggih. Ora pangerten. Ora aku ora arep pangerten kok aku kok. Nggih, sampun Mas Gading. Nggih menika. Mungkin niki tesih kirang Napa? Yeneng Tawang nggih. Oh nggih. Nggih kalih wau enten sik request sak-sake sing penting Mas Gading iso nggih. Mengke gampil dipinangkani wonten ing gara-gara napa? gara-gara nggih. Niki nggih. Soale wol limbukan niku gasik. Nggih, Jam Mas. setengah 11 pun limbukan. Iya. Dadose niki mengke di apa jenenge pamunduran sing dereng dipinangkani diteruske ten gara-gara mle Dik Iya, Lintang. iya Mas Gading. Nggih, mengke soalé niki nggih lakone niku dawa banget niki tesian. Nggih. Sak dawa-dawane niki. Nggih, mengke. semangat Mas Gading yang Nggih, datang. matur sembah nuwun. Terima kasih Dek Lintang. Heeh. Nak, piye, Pak? Aja digugu ya lidah bengok-bengok kuwi rasa digugu. Ora. Iki gandeng ya lakone isih dawa tur ya apa jenenge paule limbukan mau ya rada gasik. Iya.
Dadi iki neruske lakon sik mengko pamundhutan sing durung dipinangkani diteruske dipinangkani ning gre-gre. Ning goro-goro, heeh ning gara-gara mengko dipinangkani meneh. Diteruske sing durung dipinangkani. Ya mak ngono. Ayo saiki gak adewe neruske lakon sik. Ya mak ayo tak derekke. Tansah marpamoring sukma. Sukma sinukma winaya ing asepi sirim menteleng ing kalbu bambu kaning warana tarlen saking liep-leping aluyup pindha pasating sumbana sumusuping rasa jati